Thank you.
Bakal taruh
mari kepangeran bukti kakang Pitro sampai tak sabar lirik tapi tanganmu, dekiku, koyo koyo.
tresnaku isi tak simpen neng jero dodok. Tresnamu lan tresnaku iso nyawiji nganti sepene kowe durung bali kowe lunga takone tanganku sing kiwa tresnamu isi tak simpen neng jero dodo muka kue isi tetep setia tapi tipe dari sawah ya betul.